apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Riza ngono. Maksudnya kowe pengen meteng kaya Risa. Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa. Heeh. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mangkurep? Nek mengkurep ya paling ban. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi kanu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kae nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah rasah mangkat mancing. Iya. Nang Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embo. Udu iwak, apa iwak? Ya mbah, wah kowe iki ngisru-ngisru. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawa mau diglundungke tiba nengen lanang tiba ngiwa wedok. Nek diglundunge cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundunge iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Yo, ki pamundutan saka panjenengane Bapak Mas-mas sing padha kepareng mewakili paguyuban kanca nonton pemburu sena. Ya, lho aku ki salah apa ngono lho. Iya. Ana ndi-ndi diburu mbok wis ketemu terus dikecrek wae malah ra lungone ndi-ndi. Ya ora apa-apa iki saking senenge kok, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Bengi iki ya tetep di streaming langsung lumantar PBKS Live lan channel Dalang Sena loro kabeh. Ya. Matur suwun ya Mak. Ya mumpung sinyale ya wis apik ya dek dhewe sowan biyen taun kepungkur kae. Nang kene sinyale urung patek apik. Saiki wis saya becik mula wana kasihan saya maju no. Ya. Ora apa-apa ya Mak. Nyuwun lagu Nyidam Sari ya diaturake. Monggo sing durung Mbak Orisa, monggo Mbak Orisa jumeneng ya. Wah, iki Bumil ibu hamil. Oh iya. Yo. Kang Sasi rada ketok njembling. Iya. Aku ming gumun lho. Sindenku kuwi saben bengi wit bodo tekan saiki iki ora saba ngomah. Saben bengi saba tarup. Kok ya iso meteng kuwi lho, Nak. Iya. Nggih saged to, Pak. Lho, nek digagas, saiki nek digagas ya to. Kowe teko nyambut gawe esuk cek nang omah. Bojomu mangkat nyambut gawe. Bojomu bali nyambut gawe kowe wis dandan mangkat mbayangan. Kuwi njuk ya apa ngono lho. Nggih diselak-selakke. Diselak-selake piye maksude? Nah kan nggih kewajiban to, Pak. Kalau kewajiban mongko kowe omahe anu le apa turu campur maratuwa. Sak omah karo maratuwa to? Nggih. Ah, kok iso? Apa maratuwamu kok racun sik apa piye? Iya, ya ora ya Mak. Iya biasane angel campur maratuwa ki angel. Maratuwa ki sok ngregon-ngregoni kono. Iya. Kaya dek aku mbiyen durung di omah ki ya ngono kuwi. Pripun niku? Campur maratuwaku lanang wedok campur anu adine bojoku, ponakane bojoku turu sak amben dienggo wong 11. Iya. Samben ku wong 11. Monggo bar mantenan kuwi. Oh, lah kok kowe ora bulan madu. Lah jaman semono aku urung payu mayang kok ya. Payune ya lagi pisan pindho dadi dhuwit nggo bulan madu kuwi wong nggo mangan. Oh, iya to. Bar mantenan bengi do mapan turu ya. Sing jeneng wong mantene rak kepengin bulan madu to, no? Iya. Bojoku tak inguk ngono kuwi aku turu nang sisih lor, bojoku turu nang sisih kidul, tengahe maratuwa ponakan. Langsung maratuwa wedok, paklike, bulike. Wah, ambene gedhe banget nek cara kuno. Heeh, bener ya, Mak. Iya. Terus niku lek bubuk pripun, Pak? Sempit-sempitan kok. Ayo jejer-jejer. Aku lagi arep marani brangkang marani bojoku, maratuwaku lanang dehem. Rasido. Aku gayane turu meneh. Aku melek maratuwaku malah hudut gedhe banget kayak bul. Wes rasido meneh. Iya. Wis bareng maratuwaku lanang mendembako, heeh. Turu to? Iya. Aku arep marani bojoku kliti ngono. Mbokne watuk. Modar ora kowe rasido meneh bareng kuwi nginang klicak-klitik.
Iya. Wes werna-werna pokoke no. Iya. Dadi sewengi wis ora sukses. Oh. Gagal total ya, Pak. Gagal total wis. Kowe iki lho iso sempat-sempate. Nggih, napa isu-isukan to, Pak? Malah dibelakake isu-isukan, tayungan. Heeh. Ya. Nyidam sari no dibawani. Ya, Pak. Ya. Tesih radi serak nggih, Pak. Ora apa-apa alon-alon. Ya. Mbak Orisa daleme. Kowe nek arep nang Gunung Kidul liwat Piyungan lho daerah Mbak Orisa. Oh iya to. Iki lagi sugih iki no. Oh, mergane sapine payu nggo Idul Adha pirang-pirang. Nggih, payu loro, Pak. Alhamdulillah. Ya syukur payu loro. Payu loro nek 30-an yuta ra iso yuta. 20. 20 meng cilik kuwi. Rada cilik. Wis standar ngoten. Terus dadi ku saiki wis ora merah susu. Tesih siji tapi wedok. Oh, sing tok persi susune kuwi. Nggih. Ya kuwi sehat kuwi rasa tok godhog langsung tok ombe wis sehat. Tenane, Pak. Weh, domongi kok. Kuwi susu ya aja tok godhog, susu sapi kok aja tok godhog begitu habis merah langsung tok ombe kuwi sehat banget, justru itu paling sehat. Oh. Jare kowe tahu kleru meres susu. Nggih, sing kula dol niku. Wah, ayo. Kleru piye? Jare nek tau diceritani ana sapi lanang kok diperes susune ro Alisa. Iya, dadi dhek ngotot-otot ngono sapine ming. Ora metu pokoke. Malah muni neh. Ora nek kuwi ngapusi kuwi. Sing muni neh ki aku nang dul desa. Iya. Iya. Ya. Ana doang bagus. Ya. Mau bengi ora metu suarane blas kok saiki iso cethu ya, Mak. Lah kowe ora ngerti kok. Wayangan awan mau aku ora ketok to. Aku nambani Orisa kuwi ya, Mbak. Tak pejet persendiane. Iya. Pak Manjur ya. Ah iya wis. Nek kira-kira kowe ra nyuwara ning nggon aku. Iya. Oh, nggih. Ning nggon aku ya aja nyuwara. Lah. Ben suarane bantas. Terus kaya ngene wong nandang asma apa tak wakku dewe apa sindenmu kabeh iki ya mbiyen sekolah ning Pamulangan iki SSN bocah iki sarjana seni ya ning mbiyen ya ora iso nyinden mbiyen malah nyanyi dangdut les oh iya to terus tak dandani nak kowe nek dadi penyanyi dangdut kowe sok umur 35 wis ra payu wis kalah karo sing umur 20 iya kulitmu wis mbawa wobel kok kulite nggawa wobel ting klintring heeh mula kowe melu nyinden nggih Pak ajar nyinden ya sendika nah terus ajar nyinden ditinggalke soalnya sinden ki ora gagas umur 50 umur 55 nek suarane ijek apik isih dienggo no ya isih dijak karo dalang-dalang kuwi ngono ya Mak perkara rupa wis ora bakal digagas iya sinden ki sing didelok suarane dirungokke suarane Panjenengan kok mboten golek sinden tuwa-tuwa Ya iya maksudnya bener jare mboten dimatke mukake tapi suarane. Aku seneng jane golek sinden tuwa ki. Ming wegah nek tengah wengi nek turu elek-elek kabeh to. Iya, wis jan
Anggere muni ngantuk kae terus endi sing cangkeme merot kok. Iya. Nek dikon kleru, iya. Monggo Bu, dadi ati. Inggih sendika. Mongko le akon dadi ati le nembang ya. Pamintaku. Iya. Ono kaya ngono kuwi. Nekat pokoke. Heeh. Yo. Besok kapan katekan? Besok kapan katekan? Lanang apa wedok anakmu sesuk sa? Dereng ngertos Pak, dereng di USG. Urung didelok saka ning ngene Pak dokter kae urung. Dereng. Oh Dereng iya. ketok. Ya urung ketok nek patang sasi. Nek anggere ndek anak wedok ki nuwun sewu, anggere itu miring ngiwa mesti anake wedok. Oh iya to. Miring nengen anake lanang. Niki jenengan bedhek lanang apa wedok, Pak? Nek ndelok saka penyawangku ketoke kuwi wedok. Wedok. Wedok, soalé mbokne le nyandang ketok ayu dadine bocahe mesti wedok. Nggih. Iya. Karo ning omah kowe glundungke tampah kae lho. Glundung nek tampahe tiba nengen kuwi lanang, nek tampahe tiba ngiwa kuwi wedok. Oh. Niku pun pasti. Ya mbok. Oh. Aku ya milih omong wong tua-tua kae kok. Besok kapan jejer? Jejer lan wong bagus. Umpamakna yen nah kodho tanpa prau sasadara den pepatri nyidam monggo nyidam sari ya mangga sekolah anggam ku lebokke dangdut ya no ya yo mangga ya
ya tak matke ya kurang gawean kok sa. Pripun to? Wong meteng kok ya le megal-megol mempenge ra jamak. Mboten indik-indik kok kula. Ya, engko bocah iki nang jero rak ya protes kok. Ibu ki ngapa to iki kok mbok bawa iki? Mboten kok lameng ngeten iki kok, Pak. Sidik. Oh, heeh, wis. Wis gak linggo, heeh. Bangane aku mentok pledhingi malah. Iya. Le mrakteke kok ning ngarepe dalange. Ming ngeten kali ngeten. Aku njur kon piye kuwi? Iya, Mbak Orisa wis kepareng aturake ya, Mak. Iya. Nyidam sari yo gentenan sindene pirang-pirang no. Ya diaturake mboko siji. Sapa sing kepareng tok aturi. Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin. Aku jane rada wegah karo cah iki. Lah ngopo? Gara-gara mau bengi aku mau esuk njaluk masakan karo ibu-ibu sing masak ning transit kono, Bu. Kula damel kecap jahe nggih. Guli kok wis mawon apa, Pak? Waduh. Kok wis nganu apa ya? Ganti apa ya? Iya. Ayo. Jumeneng gawe wis. Gelem mboten? Gelem wis. Anane kuwi ya. Merah gelem aku gak ngadeg. Ya ngadeg kok. Ya. Sinden galake ra umum iki. Nah. Ya. Wis ora usah bahas. Napa? Ora usah bahas gule kubis. Ya. Terus bahas apa? Wis ora usah dibahas liya-liyane aku ora seneng. Bahas lemeteng Riza? Ngopo bahas lemeteng Riza ngopo? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Riza ngono.
Maksude kowe pengen meteng kaya Risa. Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Maksudnya carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa. Heeh. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mangkurep? Nek mengkurep ya paling banci metune. Lah piye? Ayo kowe iki dadi kanu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kae nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen, ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa, ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah, rasah mangkat mancing. Iya. Nang apa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embo. Udu iwak. Apa iwak? Ya embo. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawang mau diglundungke tiba Glundungke. nengen lanang, Lanang. tiba ngiwa wedok. Nek diglundunge cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundunge iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting Sing sing mayang wawawan nggih. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa ku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ku aja pikirane nglambrang. Kowe malah mikirke sing ora-ora. Lah ming tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten wono kasihan. Ya wono kasihan. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, Kak kula mboten dine. Lah kowe le transit nang ngelor mulane ya. Ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya Padha. geblek Kulon Progo. Heeh. Paling ya tetep enak nggunaku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep apa wiyagane? Jo seneng. Jasa tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk Piye? apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Loh, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik ra mesti dirayah to. Wong anggapmu pikiranmu ki kotor ora. Kot. Geblekmu geblek. Aku arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men Oh. dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake suwe-suwe kowe kepencut lho Den. Kok ae mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono iki kan. Karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye ndo? Tenanan piye ndo? Neranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis Kowe cinta. karo iki apa? Niku nggih. Ayo karo iki ta? Nggih. Wis rabinen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngomong. Ane kok ki meng tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Ah kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ah iki nek nang mburiku kan nampani gas terus, iya. Dadi ngrusak rai. Awang dari tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono dus. Terus ngono waduh mati aku ngene raine ting teleku, iya. Berarti nek arep delok wujude anginmu ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kowe ndo, ndok jupa jabu ora goleki kowe wis. Ketake wis jepa-jabu e ket mau mlirak-lirik aku terus e. Ayo pen ya. Ora ngono kuwi ah ngono nek Nek bojo. mayang ya apik tenan e. Cekelane janjos. Cekelane sapa? Wanda. Wondo ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Iya. Cekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe kira ana pamut tak dilane BA sik Din. Ya. Mbok menawa ana sing mrisani nang lumantar streaming akeh sing padha nyuwun. Ya ana ya Mak. Oh, wah Pak Dukuh ki ya aneh-aneh piye. Lah pripun? Request Sekar prei kanan kiri iki mesti lagu piye? Njur lunga ta piyaine? Iya. Hah? Prei kanan kiri bareng mboten nggih Pak Dalang. Ah, iringane sing mboten iso, Pak. Iya. Prei kanan kiri. Prei kanan kiri tengah mlebu ya cilaka.
Lah iya ya Mak. Matur sembah nuwun ya. Iya. Napa? Liyane prai kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prai kanan kiri iki ya. Ora nganggo keyboard kok. Ngaturke apa? Sakarmu. Ya. Sing gumyak napa sing? Sing gumyak mumpung isih sore. Ya. Gumyak napa nggih? Enten pamundutan Pak Bu napa? Malah hahe. Niku mboten enten tempat ini jenengan. Piye? HP ini. Piye? Napa? Jambu alas sapa sing duweti? Wah, kapokmu kapan wis? Jarum-jarum. Senengane jarum-jarum. Anggere seneng tawa ya ngono kuwi. Wis manut kowe wae ya. Engko bapak-bapak ki men padha midhangetake ya. Yen niku kapan tau latihan napa Pak? Lingsir wengi kula nyobi nggih. Oh, sakaremu. Ya. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Iya. Mong sliramu, mau nduk wis durung ya? Empon rampung. Wah, ora krasa ya. Dalang ngrasake kok kon krasa. Ah, wis ora iso dirasake. Po iso. Ora kendo, tandangi to. Nawani aku. Iya. Ya, mangga.
lere. Oh lah. Dilap. Adem milih dhewe ra krasa e. Lah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan paras nek bengi ngene iki mesti sentrap-sentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ha ngene iki pun nganggo tisu. Heeh, ngono. Biasane nyok kraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi lho. Piye iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gawe cangkeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya. Ora iso ngimbangi kendhange kowe. Lah aku ora iso bingung tak ngono piye ya. Lah wong ming kuwi jogetan reyok kok. Nek ra ki pripun Ya jenenge? men tak gondang tak blang trang tung blang ngono kuwi ming gerake awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplok. Lah ning joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas lek ngepaske niku lho jogetan iki kula nang paham e. Asa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo, mangga teruske. Men. Obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Iki mulane tak kon olahraga men awakmu ramping. Iki nek awake ramping ayu, ngandhu awake gedublah semono wis. Nek enten iki mboten ayu po? Ora. Terus Ayo dicilikke sithik lah wong lengenmu sak kempolku ngono kok. Iya. Nek nganggo kaos kakiku dienggo lengen cukup kuwi. Ya ora apa-apa ya maya. Sinden subur ya wis ngono kuwi nak. Iya. Kepomo wis apa-apa ana dadine ya wis urip ki mung kari kepenak ya dirasake. Ayo gentenan. Mengko gek diterus-teruske. Ya engko ndak wektune selak ngoyak ya. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Ayu Purwalestari. Monggo Mbak Ayu jumeneng sing ngau kacamata iki. Ya. Nah iki pancen sinden khusus-khusus klasik upama dangdut ya dangdut sing alus-alusan. Oh iya.
mangga. Nah, wah. Ya, beda ya mak suarane beda. Suara wong wedok alus ki suarane apik. Nggih. Lho. Nek kae mau wong wedok kepanjingane iblis nek sing kae mau. Iya. Omong kok ora iso nek iki kepenak dirasake. Ya yuk nembang yuk. Napa, Pak? Nah, penak to. Napa, Pak? Lho. Ya, ki sing jeneng wong wedok iso ngunggahke derajate wong lanang ya kaya ngene iki. Iya. Terserah manut. Ki akeh pamundutan tembang kangen ya ana, ya. Saka sing padha chatting lumantar WA, ya. Oh nggih, tembang kangen. Mau bengi wis urung? Wau dalu dereng. Oh nggih, ki sing saka Jakarta, ya. Nuwun tembang kangen, ya. Ki ya ana meneh sugeng dalu menika saking Prambanan. Oh, ana sing ngersake langgam rengu kok, Nak. Ya. Langgam rengu. Diaturke sik langgam rengu, ya. Mangga. Memanise marati Nano agawe talining prangta kamerane kurang nengah ya Mas. Oh. Wis rasa wis cetha nang streaming wis cetha. Oh nggih, ketok gedhi. Ayo ketok gedhi wong bojomu ning omah kaget kok. Lah, Lah iya bareng karo kowe nang kamera. Wulo. ben marem. Lho nek gedhe iki marem ya. Bener. Apa-apa bakso nek gedhe marem. Bakso nek gedhe marem wareg. Mula ana bakso bom, bakso beranak. Nah, kuwi marem yo pangan langsung jeblok ning cangkem. Iya. Ben. Jeblok mbok ben yo no. Iya. Gandes luwes tur merak ati neno rena wengi mantra tapan golek isi montang manting tanjena neno kang masira wong bagus nyanding gampang temen hamba beda ya sajake katon rengu wonten apa niku bile sampun dalmu ya sajake katon rengu wonten apa niku dene sampun dalmu kamu iki jan enak tenan ya kok ngoten sakniki njur benten napa pancen sampun
bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging selalangke no ya nuwun Mbak Ayu ya ngono ya Mak mau HP ku error saiki bareng tak buka wis pirang-pirang nok panyuwunan ya saka Medan Sumatera saka Nunukan Nunukan Medan Sumatera kono ya nyuwun lagu ya iki nyuwun gonggominan wah matur sembah nuwun Sriuning oh ya diaturake. Wah iki ana sing chatting karo aku nek tati nyanyi atiku rasane plong. Oh iya. Ya
Iya, tak deloke wonge. Wah, jan piyayine iki lho, Din. Lho. Iya, wonge koyo ngene. Lemune ra jamak-jamak. Iya, ya wong lemu entuk wong lemu dadi ora kena nganu. Ya, saka Pontianak. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Semalah iki saka London no. Ya, sing sok asring menehi awake dhewe maringi apa yo? Werna-werna karo kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca sinden. Ya. Matur suwun nyuwun podang kuning. Ya, engko diaturake. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Wah, pirang-pirang engko diaturake mbaka siji. Ya. Sing bagus saiki ngaturke Mbak Wati dhisik. Oh ya. Men jumeneng, heeh. Mbok sapa ngerti nek kulino ning nggon gamelan, sapa ngerti nek terus kepengin dadi sinden? Ha iya. Ngono ya, Mak. Iya. Jebul nyanyi teng gamelan menika schedule. Nggih. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu. Napa? Kleru Mas. Mboten napa-napa, kula niku isih 28 taun kok. 28 tahun ora. Ping pinten? Mas nggih kenging, Pak nggih kenging. Okay. Sinden-sinden kula niku biasane nek teng Yojo nek ngundang Pimpah. Iya. Mboten napa-napa, bebas mawon, Mbak. Iya. Badhe nyekar menapa, Mbak Wati? Wau wonten pamundutan Sriuning. Oh nggih, sip. Nah, jar slendro. Nah. Slendro mriyo nek keyboard kare gamelan rada beda lho ngatos-atos. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Ingkang bawa Pak Pri kemawon. Dos pundi? Dos pundi, Mbak? Ingkang bawa Pak Pri. Oh, mboten. Mboten napa-napa, nggo, belajar. Mengki kula tuntun. Sampeyan rada lamur to? Malah nglamur-nglamur kil. Mengki kula tuntun, nggih. Kula niku nek nuntun sregep kok. Biasane kula sik nuntun lho. Napa? Nah, iki nah. Iya. Iya. Ora apa-apa, santai wae. Yo. Sepira to? Sinebut pahlawan putri. Mangga, alon-alon mboten napa-napa. Sinebut pahlawan putri. Nah, Sriuning dicukur gundul. Monggo. Ning mestika Tuban. Ya. Monggo lajengaken. Lho. Lah kok malah akon dalang ini pripun? Kula tak langgami mawon. Napa? Kula langgami mawon. Oh iya, langgami sing bawa men Bu Prastiwi ra apa-apa. Karang ya urung apal cakepane kono. Iya. Sinebut pahlawan putri. Iya, Pras. Sinebut pahlawan putri. Lho, niki mbiyen mantan penyanyi dangdut Purawisata wis sakniki wis nyindene apik banget kok. Iya. Sakniki wis belajar. Mbiyen nek muni dangdut wah wis nggilani no. Iya. Kula nek sinau tenggen sinten? Tengene Mbak Prastiwi niku. Nggih. Mungkin nek jenengan dereng ngerti daleme kula terke. Iya. Kasih nggih ngeterke. Napa? Kasih. Ya ampun kasih banget. Kasih iki tegese piye ta? Meruput. Oh nggih, tenan. Mangga. Sri Huneng Mustika Tuban. Neno. Putra Kanjeng Sira lawe Neno. tak prangkung bojana
bebelo bebelo wirat maya tan burung sri tan burung sri huning gugur dadi kusumaning bangsa pirang-pirang ki saka Denpasar barang ya kirim nawala no. Ya ora apa-apa, Mak. Monggo Mbak Wati.
matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake iki mau sriuning pamundutan iki mau no. Ya. Ganti sapa? Iya, kiye Mbake sing saka Cilacap ki jumeneng ya, Mbak Rido. Ya, oke sih. Iki anake cepot. Lho ngawur wae ora. Yo. Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, jan Kurang pinter. kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kayak gue aja Kayak ngantuk, aku. Pak. Aja Bu. ngantuk iya. Kepriwe mbok kaya lembug nyong kenembang apa? Kepriwe apane? Nyong ngarep kon nembang apa? Ya tulis Piai Banyumas ya nembang cara Banyumasan. Mau awan uwis kok. Mau awan sing delok lan ora akeh kaya ki. Nyong kepengin tembang kangen uli ora, Pak? Apa? Tembang kangen. Uli wis. Dijal ya, Pak? Jajal. Dibawani ya. Ya, jajal tok ning dituku. Iya. Oh, Rika nggak njajal langsung dituku kowe. Iya kaya kowe, kulinane kaya kowe. Tuku sik maring jajal. Mingkar mingkurengu karo Dulu ki pada anu ya kompetisi pangkur Semarangan ya. Iya. Kiye Rido, Ayu, Lisa, turu karo si kiye apa kiye sinden muka galak kiye. Mbak Tatin Iya. muka galak. Akarono karenan marti Siwi. Wah, ya lumayan ya. Cuma pengaturan napasnya durung bener. Kelemon ya, Pak, dadine mandan nafasnya angel. Makanya ya kuru dhisik. Iya, kudune olahraga ya. Aja lemu-lemu. Yang esuk nyong baline mlaku aring Jogja. Ya ora Men apa-apa. langsing. Ya wah, malah nek kowe gelem malah ora apa-apa. Iya. Kowe nek ora lemu paling ming lempoh. Engko nek langsing Rika kepincut. Apa? Nek langsing nyong kan ayu Rika kepincut. Nyonge wis ora kepincut maring wong wadon. Oh, Rika senenge banci. Kiye bocah omongane kewanen temen kiye. Jare ora seneng wong wedon. Tuli wis saya tua ku ora seneng wong wadon. Oh, senenge wong lanang berarti. Ya ora kaya kowe, tulis wis menep pikire kaya Oh, kowe. ya setia ya, Pak. Iya. Ya bojone siji bae aja akeh-akeh. Ya sakarepe inyong. Jarene wis tua ora arep macem-macem. Ya, sire sih kaya kowe. Ya wis manut nyong. Nah, iki angel iki. Bengawan Solo. Mau wis muni lho Pak Bengawan Solo. Iya, nyonge ya krungu. Iya. Ya, Pak Wondo jenengane. Tuli Wondo dalange mawon sih kreatif temen. Iya kok, jalukane warna-warna. Ki durung metu Indonesia Tanah Air beta ya.
Marai gemes nyong dadi gemes saring Rika Pak Wondo. Aja dijiwit kulite nglocop kayak aku. Anu kulit tok sih. Iya, ora ana dagingnya babar blas. Mulane Pak Rika bojo karo nyong ketularan lembung esuk. Sapa? Pak Wondo. Piye? Iya. Tuli ki Wondo bibar meguru anyar ya. Bar loro terus akeh cewek sing kepencut, Tatin ya kepencut, Rido ya kepencut. Kena gagah banget kok. Apa? Ganteng banget. Kuli matane Rika rusak ya. Kayak kiye ganteng. Ki rupane Iya, kayak ki. Kayak ki raine kayak ki. Kayak gedebuk. Ya Allah melase. Caraku ora terima Pak, Rika aja gelem nang mburine Pak Seno. Ngapa? Gue jarene Pak Wondo kayak gedebuk. Ya ora apa-apa, ora gelem nang mburiku ya ora entuk duit. Iya sih bener Pak. Lah ya wis. Sinupo sinu karato mreh ketarato pakertine ilmu Luhur. Bocah iki duwe kelebihan tenggorokane luar biasa. Kelebihan berat badan sing bener. Ora luhur. Lah Rika menggok-menggokna ya nyong dadi bingung. Sune nek ora ngenggokna Rika ya ora seneng ya ki. Iya bener nyong. Kene Rika ngerti neng nyong seneng sih menggok-menggok. Iya. Nek sing lurus ora penak. Ya wis kaya kowe, pokoke Rika meneng bae nyong sing ngenggok-nenggokna. Iya. Dadi jere Pak Santoso. Anu Pak Santoso kulina menggok-menggok mbok ya. Iya, saben dina. Saenggon maring sing clendhem. Saenggon ya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Kemeng aci Ya. Yo, tembang kangen. Monggo dados. Dados.
ora ngerti suwe njur sampun. Bingung kok nyong, Pak. Apa? Bingung. Ya, ora. Budek rika ya. Turu nek wong Jawa bingung, kiye ndodok putune digoceki. Nek nyong ndodok anu lemu yang jengkang, kepriwe sih Rika? Lah turu nyonge sing nampani. Oh iya, yang ngene Rika nyong teng ndodok. Apa? Tampani. Aja kayak kowe. Kowe bolu. Iya. Kok kowe bolu? Wis mbok nyong. Wis mbok, Ya, wis wis. mbok, ya. Laka sawere apa, Pak? Apa? Kene sepi ya njaluk lagu laka sawere. Ora anak kiye. Anak rokok Rika ra udut. Yang ngene tak udut. Apa? Yang ngene tak udut. Ya jasa iki. Ya. Iya, iya. Diaturake. Apa meneh, Mak? Mumpung sindane ora tek akeh no, ya. Saiki Mbak sing tak kon leren Mbak Orisa tok. Oh iya. Kabeh ngadeg saka Mbak Rido tekan Mbak Wati. Ya, kabeh ngadeg. Mike cukup ora? Cukup, mike ana 12 kok. Ayo, jumeneng kabeh, ya wis. Nah, ya. Neti, Prastiwi, Mbak Wati, ya jejer nang ngarep. Lagune apa? Mau dipeseni karo sing padha nang transit pas masih nom-nom Pak mangke nyuwun liwung. Oh ya, nyuwun liwung, ya. Diaturake. Iki rasa, iki lagi meteng kok tok jiat-jiat kowe iki ngomong. Oh, wong kejume ra jamak-jamak ora. Napa to? Aku Orisa beneng kene. Kula omong kali Orisa lho, jenengan iki ngapa? Ya wis, sesuk kowe mulai sesuk kowe melu wondo wae. Bisa nguripi ora nda? Kaya karo aku kaya wis ora seneng aku. Iya. Jak mancing aku gelem jak mancing. Ya, Cak. Yai Jiro lu 6 ya liwung. Dadi liwung atiku. Ya. Sik ngarep Prastiwi nggo gawe gerakan mesti diterokke. Prastiwi ngarep ayo. Nah, sing tuwa. Ya, ini. Sinden 150 cm. Oke. Mbokne makon jadel iki tatin. Sapa? Ki kurang ajar. Aku karo sapa-sapa kurang ajar kok. Sumen dijak wonto wae. Ale mayang kapan? Ayo sakaremu kok le mayang ka ora urusan. Ora tau mayang kon. Masalahe kok kaya iya. Mangga, iya. Dadi lis dipimpin Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi mbukani celuk. Dadi liwung atiku. Ah, engko terus kur bareng. Iya. Karo joget. Heeh. Sing mburi-mburi iki isin kalah lincah. Kae umure wis 55 ayo. Nyatane iso lincah kowe ming dokon megal-megale angel ra jamak-jamak. Prastiwi wae kaya ngono wae semangate ra jamak-jamak. Aku ra ndek isin. Heeh. Pancen kowe panganan mumpring dadine. Iya. Mangga, yuk.
Ya ora apa-apa ya semangat no. Iya. Nah, ayo Bras. Sapa rajos? Iya, ibu-ibu Dharma wanita do nembang apa jenenge iki? Liwung. Iya. Ayo, diwisi tekan semene wae mak limbukane. Ya, mengko gara-gara iso diteruske ya nak. Ya. Ayo leladi ingkang sinuwun, ayo tak dherekake mak. Tansah marmaring sukma sinupmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping alus